Oke, cuy, selamat datang di channel ini. Nah, di sini saya mau jajan dengan Pak Iyo. Minal Aidin wal Faidin. Minal Aidin. Mohon mangap ya, mangap. Pak Iyo, cuy, Pak Iyo. Aku gak ke anu, es teh. Es teh. Wah, engko aku ora wani madang nang omah iki. Nek ngombe es degan ra sido madang nang omah. Oh, mama sing mangsak e. Nah, iya. Lah nek sik. Hah? Ya kudu nang omah. Oke, cuy, iki aku sementara tar gawe ben mendek. Nah, ngabi mangan ndok gemak. Mam. Ndok gemak, cuy. Hah? Anget-anget. Lah gue anget-anget keren kompor gue. Gorengannya anget. Oh iya, iya. Gorengannya anget. Lagi goreng. Nah, iya. Ini yang angkringannya Pak Naryo utawa Pak Yo. Cepoko Bugisan Prambanan Klaten Jawa Tengah. Oke, iya. Cuma baru gawe film pendek. Iki ngalah. Iki regane padha, Mak. Hah? Kucing nang ngono Mbak e. Dadi mampir sithik. Pak. Ana kucing menawa kucing. Nang kucingane Pak Yo. Kuwi. Lho, sak menawa iki bakal bae iki gak lho. Ki apa dol? Lho, sak menawa iki wis yo iki. Iki tak oben dhewe. Oke. Sing usus miras jine. Usus miras 1000. Usus 1000. Do gemak loro setengah. Mangga. Murah to. Ki wadahke. Eh, mulah madang ki ya. Eh 10 ya ra apa, Ding? 10. Heeh. Sate usus. Rp5.000 Hmm. Satu usus sewu cuy. Gorengan saya 500-an. Apa Borong satu yang gula gue madang nang ngomah, enggak? Jadi? Ayo dikapake kuwi. Hah? Are dikapake? Slumbat. Slumbat. Ngegrem. Slumbat yo nganggo linggis. Angai Pak yo. Lah kuwi sing biasane yo, An. Kok ngene sing biasane iso anu dan untuk ganti wong nek. Oh ganti wong. Masum disrumbati dicicipke Mbak Randa. So kelemah paling. Pak Pak kuwi. Lha niku Pak e kuwi. Oke, cuy, entek telu aku so ndok gemake. Oh.
kulino kok ya ngeten iki. Dadi piro ya? Iki 10, iki 3 karena es. Oke cuy, beli ini gue lawuh neng omah. Ngapain jeng, baru deh. Apa? Bentar ini sih. Gue apa? Yombe lah. Apa itu? Gue lawuh madang. Coba aku, coba. Rasa di rasa gawak ke rapopo kok rasa oh apa walah walah mak aku nek ngombe ngene iki gawe kapan-kapan langsung warek kok pandangmu ora kepangan sik nang omah mama limang sak barang hah mama limang sak barang ora pakan pitik. Lah tak kok tak ngono. Laran, Dep. Hah? Ono gambarku. Oh. Iya. Oke, cukup sekian saya nge-vlog jajan es iki mau. Wah, juga. Terang.